ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kene wong Jawa dijak bakas kathok cingkrang ora sembo rungono. Wong Jawa kok dijak bakas kathok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan kathok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kenek nggo nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek nggo jubah kaya dikanduri jubah. Akhirnya karo wong Jawa kethok wae klambi syar'i kethok. Klambi syariat kethok akhirnya kethokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ora di huruf ain duwene monggo potongo mulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Sampeyan pengin cingkrang lintingen sing rada dhuwur, pengin mlotrok dono ngono. Kene wis beres. Ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya meng dadi aja lali sangkan paraning dumat wati Jawa. Akhirnya rukun tumbuh subur kaya ngene iki. Islame beda wong Indonesia iki beda-beda suku, beda agama. Ya wis melu nabi, nabi ngendikake nek wong beda-beda niku kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antarane sing mimpin sing lan sing dipim. Dipim ya wis wong Indonesia jenenge kaya nabi, nabi ngersake wong beda-beda niku jenenge ra'iyah. Ya wis wong Indonesia jenenge ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuh nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah kagem warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah. Mulane ra'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, bahasa Arabe dadi masyarakat. Nek beto faham wasyawirhum fil amri dadi kalimat musyawarah. Roh sebab sing nata mbiyen ngene iki para wali mula daerah diarani wilayah niku sing sakniki dados NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab konsep ra'iyah urip beda-beda ning saling tanggung jawab mula akhire kene slamet. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho, tepuk sing banter gak sesungkan-sungkan. Dene iki sing kadang kita gak paham. Bahkan niku mboten mek omong-omong tok. Tapi niku resmi dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh bahasa Arab apa itu kan? Lu kok iso negeri ini negeri togut sih mesti rapatek ngaji wong ngono. Lah mun ngaji ora patek adoh. Mulane jare rencana ngopi ini kurang adoh. Soalnya nyontoh nabi ning rapatek nyontoh nabi le ngopi ato ni cara wong saiki. Wis Isra Mi'raj tekan Sidratil Muntaha opo ngawur. Ngopi tekan langit pitu ibarate iki. Ning kono suku macam-macam ning kono lho nang kene. Ya ini lah di Indonesia, makanya lihat itu. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Acara yang kita tenggo-tenggo sampun tumugi nenjih wedaring mawidoh hasanah wilujeng milad yai barokallah bufi umrik. Wilujeng milad Gus barakallahu wa umrik. Ya. Mabruk alf mabruk alayka mabruk. Mabruk alf mabruk alayka mabruk. Mabruk alf mabruk. Ya ummillahi mabruk. Mabruk alf mabruk.
muslimin wal muslimat rahimakumullah. Toto coro ingkang kita tenggo-tenggo ninjih wedharing mauidhoh hasanah ingkang kemarin badhe kawedharaken al mukarom Romo Kiai Ahmad Muafiq al Hajj dumateng panjenenganipun wekdal kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para binisepuh, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged dipun klempakaken dalam rangka pelantikan PAC Ansor Jaten. Jatene pundi? Oh, Kecamatan Jaten. Tesenten Jatine. Tesenten Jatine. Sing dilantik kok pundi menan? Pun dilantik. Sampun. Sak dongakno muga-muga manuk gladhek cucuke abang. Bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladhek cucuke biru bar dilantik terus turu. Oke. Niki pun lumrahe menungso ning enten pelantikan, enten sing ngurus. Enten organisasi niku lumrahe menungso. Sebab ngurus menungso niku mboten gampang. Di antara makhluke Gusti Allah niku sing urusane paling angel niku menungso. Mulane berbagai organisasi ya tumbuh, lembaga pendidikan tumbuh sebab arep ngurusi menungso. Bab ngurus menungso niku paling angel. Di antarane makhluk niku lha enten tiga. Enten tukulan, enten ndok-ndokan, enten anak-anakan. Ndok-ndokan niku bangsa pitik, bangsa lembok depne nang aku yo malah ra keto. Yo Kang. Lah. Kok disuluh. Kok disuluh ya ra keto. Wis to peteng-peteng dhithik ora apa-apa. Dadi ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan, boyo niku ndok-ndokan. Wonten tukulan, kados wit niku tukul, pelem niku tukulan. Lah enten anak-anakan. Anak-anakan niku termasuk wedhus ana sapi, ana kucing, anak-anak, nah, termasuk menungso. Menungso niku anak-anakan. Nah di antara makhluk Gusti Allah sing rupa ndok-ndokan, tukulan, anak-anakan niku paling angel urusane niku ngurusi menungso. Niku paling angel. Sampe nandur pari niku. Niku disiratno mawon tukul niku teng sawah. Napa male nandur duren. Napa male semangka metu bareng eek niku tukul. Kates wong sane niku kok gampil. Disiram sakulan pisan ya ampun. Ndok-ndokan pitik niku bar netes ya mlayu. Pomene mentok bar netes niku langsung nglangi. Anak-anakan iki sami anak wedhus iki sore pun mlayu. Wah, tapi urusane paling angel niku urusane anak menungso.
Iku sangang ulan itu sederenge caket nopo-nopo. Digalane pinggir pagar niku sik mati dirubung semut. Coba jajal. Sakurepe langit sak lumai bumi niku paling angel urusane niku lang ngurus anak manungsa. Ning jero weteng niku lho. Sapi niku nggih mlayu-mlayu niku mboten napa-napa. Lah anak manungsa niku mengkurep ngono mati. Gawe pelayan saking angele ngurus anak manungsa. Dadi sakurepe langit sak lumai bumi paling angel ngurus jenenge anakan manungsa. Tapi mangke nek pun gedhe niku merantasi. Napa-napa montek nek pus ketekan anak menungso lho. Nguragase masyaallah. Sapi niku ketriyen nggih wis ngoten niku wong sapi. Dipasrahno jagal pun rampung. Pemene kok mentok netes culno kali men nglangi. Lah anak menungso niku nek pun gedhe masyaallah. Cilik diombeni banyu nu gedhe ini warak mlebu. Napa niku obat walang sing warnane cuk kuning coklat bekunang ngono apa niku? Ciu, ciu mlebu. Pakane gedhang ngene niku gedhe, cilik mam gedhang melet-melet ngene. Ngene gedhe niku apa ae mlebu? Aspal doyan. Cor mlebu. Ambu sing wangi disemprot-semprot ya diambus wis ngerti pojok iku kubu adek ya di ambus ya ku anak menungso mulane ngurus anak menungso niku pancene ya ora gampang tapi ya barokah ngurus anak menungso niku barokah perasaane wong ngurus sapi niku luwih sugih timbangane ngurus menungso mboten. Uang niku nek dihitung-hitung antarané ngurus sapi kali ngurus menungso, niku mbatheni ngurus menungso. Mbok lemes ngoten niku, mbatheni ngurus menungso. Sampeyan ngurus taek sapi paling dadi pupuk kandang. Tapi sampeyan ngurusi taeke menungso, duwe pabrik pempes. Dadi mbatheni niku ngurus anak menungso. Sampeyan ngurusi anak apa tae anak pedus nih paling meng duwe kompos serintil ini anak tae apa tae anak menungso di pabrik pempes triliunan aset ini padahal lu ambune ora enak. Ana negara niku iso sugih niku gara-gara ngurusi raine menungso. Prancis nih. Lu suge ya gara-gara ngurusi raine menungso. Ngurus ide beda ya. Sing ditambah tadi dawa terus ngebiok-ngebiok lu. Nuku menghasilkan industri salon, industri lem moto. Sebutin kata, betul-betul umum. Ngurusi lambi ini menungso niku lambi dan ini pabrik lipstick suge kabel. Sak kutha Paris niku isine ngurusi lambene menungso. Mboten panganane ning lambene tok. Lah mulo sampean kadangan wong kok rapate ndi dhuwit kok ya rapate ngurusi menungso. Ngurusi ana terus kan. Wong nek bar mangan terus untune niku lah ana kuning-kuninge ngoten niku. Napa wong mriki arene napa? Gudale menungso. Niku ngurusi gudale menungso niku. Niku iso duwe pabrik rok, duwe pabrik sikat niku. Di pabrik odol. Wah, di masyaallah. Ngurus menungso niku. Sing makhluk paling apes diurus yo mbateni. Pas dadi geragas diurus yo mbateni. Pas wis doyan mangan nih nu warung sak sulur iku lak nang arep ngurusi wetengi menungso. Pabrik pakan ternak niku nang pinten. Rumput niku teng sawah ya dijarno, tapi nek pun muni ngurusi wetengi menungso pas lagi mangan
ngantos motor medun munggah medun Solo Karanganyar ini mboten enten rime lho. Dekau webut karo nggawa ronjot kiwa tengen isine beras isine apa sayur lho. Niku nandhakaken apa? Ngurusi menungso. Lho ana wong ngaji di syuting iki lak ngurusi menungso. Ngurusi raine kula. Ono wong gawe kursi lho. Mebel-mebel sak Solo sak monten kathah niku ajeng ngurus bokonge menung ben pok ngoten. Lha ono menungso ora iso ngising ku diurusi niku ya mbateni kok. Duwe pabrik dul kolak. Coba. Lho. Niku kadang awan dhewe mboten patek kepikiran. Sing kepikiran ngoten niku wong adoh. Wong Londo, Inggris, ngono sing kepikiran. Lha niku mila dinamika ngurus menungsa niku kit mulai rung lahir sampai mati. Niku menghasilkan putaran kehidupan sing mboten umum kathahe. Ono wong Islam kangen nabi. Niku menghasilkan acara nopo? Acara sholawat. Solawatan, lho nek pun solawatan gagang pancing bareng niku ya payu. Ana slayer, ana sepanduk. Ana kulit wedhus gawe terbangan. Sto. Lembaga pendidikan sing sak monten gedhe-gedhe ne sampai kampus yo. Lho lajeng ngurusi akale menungso. Dimula ana wong adoh saka urusane menungso. Ngedoh saka urusane menungso. Wong niku bakal ora kepethuk enak. Ora kepethuk enak. Wong ngurusi utange menungso duwe bank gedhe-gedhe. Ngurusi omahe menungso duwe pabrik. Toko bangunan. Ngapa? Lha niku mulo pelajaran awal. Wong kok ngedoh saka urusane menungso. Ora ketemu enak uripe. Angel ketemu enak. Lah mila ngurusi menungso niku masyaallah. Cuman menungso niku diurusi kaya napa? Didandani kaya napa? Niku duwe hukum padha. Menungso niku bakal wonten entek-entekan. Lah entek-entek ane menungso niku teng napa? Ki mati niku entek-entek ane menungso sing diurusi kali wong-wong niku entek-entekane niku nek wis mati niku entek. Cuman menungsone niku mlaku malih. Wangsul teng pundi? Wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah niku menungsone. Niku sing diurusi niku entek teng mriki niku. Ngurusi pipi niku suwe-suwe nggih tetep medhun. Mboten enten sampean lipstiki sedina ping 50 niku nek muni lambe, nek pun tuwek niku nggih ora iso ra weruh pojoke sing pojoke mbekene. Pripatne diurusi kaya napa suwe-suwe ya mboten ora patek ketok lamut. Dengkule diurusi kaya napa nggih tetep suwe-suwe linu. Untu mbok diurus kaya napa suwe-suwe pro. Pro. Mula menungso niku kena hukum sumarodatnahu aswala safirin bakal ini mlane sampean kudu ngerti. Dadi diurus kaya napa menungso niku? Niku ana mangsane wis kaya gedhang. Gedhang niku mbok dipupuk kaya napa? Mangsane metu klarase, ya laras. Rambutnya diurus kaya napa wayahe uwanen ya uwanen putih. Kupinge diurus kaya napa wayahe budhek ya mulai suda. Obat kuat ini malah diproduksi sampai pirang-pirang perusahaan ini pabrik obat kuat ini wayahe lemes sih lemes. Mbok diombe entek sak karung ngono ya tetep mawon kaya gak tangi ya gak tangi. Lho, ngono iso.
sampean delok ora ono. Untune mbok disikati mendina kok wayahe protol iki ya protol. Pariwe dipupuk kaya napa wayahe godhonge kuning ya kuning. Wohe kuning ya kuning. Padha cuman menungso ora krasa. Nek pari niku pancen sing diarep-arep niku beras. Beras dadi kuning niku maklum. Gedhang niku sing diarep-arep wohe dadi waktu deboke mulai bosok, maklum. Tapi menungso kadang ora maklum kali awake. Uwanen ngono gak trimo. Padahal kudune nek wis mulai uwanen, nek wis mulai anu jeroane kudu tambah apik. Isine kudu tambah tuwa. Lan iki lho. Mula kita panjenengan sedaya karo Gusti Allah diulangi. Aja lali. Menungsa niku duwe. Duwe sing kudu diurus, sak liyane ngurusi sing barang ketok niku wau. Ana sing kudu diurus. Napa? Ruhani kita panjenengan sedaya. Nyawa kita panjenengan sedaya kudu diurus. Senajan ora patek krasa. Kaya sampean nandur pari niku lho, masih sampean pupuk kaya napa? Piye carane ora dipangan uler godhonge? Sampai penghijau daun. Tapi mbok cepet lawas gelisih sing sampean enteni kan duduk wite niku. Sampean nandur niku sing dienteni. Wah, gabahe beras, berase. Nandur pelem niku mbok ditandur model napa sing dienteni niku napa? Wah. Wite tambah gedhe nek ora metu wae, iki tebang. Duren dengan nandur model arep musangking, arep duri hitam, arep bawor, arep sing dinteni kan duduk wite, sing dinteni niku woe. Sampean krasa soalé sampean sing ngenteni. Lah menungso niku ora krasa nek dinteni sapa? Dinteni sing nandur sapa Gusti? Jadi sampean niku dinteni. Mulane cilik diurus awake aja ngasih loro, aja ngasih nopo. Sikil aja ngasih coklek mulo entek rumah sakit. Apa patah tulang apa supaya nopo. Sing ngenteni nyawane ning sesuk bakal dipanen. Nek sampean nandur pari dipanen parine, nek nandur menungso dipanen nyawa. Nyawa. Dari lu gak nang menungso ini gak kerasa sing jeleng-jeleng ini urusannya sing ketok enggak, betul apa-apa jadi menungso ini dua urusan sing ketok, kudu diurus boten iso, boten diurus bahkan yang ngurus kudu bareng-bareng nyawa sembahyang. Sembayang ya kudu diurus. Tapi sembayang niku donyane ya kudu diurus. Wong sembayang iku ya nutup aurat, tutup aurat iku kain. Kain niku ya kudu diurus kali pabrik kain. Ya diurusi sritek niku. Ora masalah. Sampe nerke pabrik kain, pabrik batik, bila perlu atus dhuwit karo batik, mboten apa-apa niku. Wong urusane ya kanggo ngurus awake menung. Nungso. Paman wudu wajeng salat ku apike kaya napa wudu. Tapi wudu niku ya diurus cara donya wong wudu niku nganggo banyu. Banyu niku nganggo pipa kali sanyo. Cuma jenengan rame lho ngurus pipa sanyune sebab diurus kali Mas Pion. Bahkan lunga haji niku ya kudu diurus haji niku agama urusan nyawa. Tapi haji ini aku diurus Yahudi karo Nasrani. Soale nopo numpak pesawat. Kok ora diurus Yahudi Nasrani awak dhewe mungkin ngelangi. Duh, sampean dadi panser, dadi ansor ya diurus karo Cina. Soale kudu ketok bordirane teng mriki. Mesin bordire mereknya Butterfly.
Lalu tadi kita, oh ini polisi, oh ini ansor, oh ini panser. Jadi aku baca tidak salah. Tapi sama nak jolali, sing nancur ni aku. Yo panen itu, tukang panen ni jenengan ni Israel. Nek tukang panen pari jenenge kombi. Sini ni kalau kita larit dengan sok gigi. Wah tani mau pakai nancur yo panen. Nah wong nantur itu mesti sing diarep-arep niku wae. Wae. Gusti Allah nantur menungso sing siji kok ya wae. Wae. Mulane nek isih enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Wae. Pari isih enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Wae pari ini berhasil. Mulane wong enom niku wis jarno. Tapi begitu tuwa sing didelok kelakuan. Kelakuane mulu mboten napa-napa canem begicak petakilan wong canem. Tapi kok nek wis tuwa mesti ora pantes tuwek kok ngono. Mulane tato mawon wong enom niku pantes. Gambar naga ngoten niku. Engko nek wis wayahe tuwek ya cacing. Ya mengkeret didelok ya ora patek patut. Garuda ngoten niku. Nepun tuwa didelok ya emprit. Sami rambut ya tetep putih laket. Lah niku nek wis anu niku ya didelok wae. Sing nancur Gusti Allah kan gak panen. Begitu wae panen ya Israel dipanen. Begitu dipanen ya sampean persis kaya pari. Pari dilebokno laboratorium iki mbiyen organik apa ora ngono. Menungso ya digawa harus sing manen didelok iki mbiyen organik apa ora. Mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarra yara, panen. Dan iku mulane wonten dawuh i'mal lidunyaka hatta apa? I'mal lidunyaka kama ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Niku ana no i'mal lidunyaka ka annaka ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Wis ngomong ngene donya arepmu kaya sira ora bakal mati ora apa-apa makan oleh. Saman ngurus-ngurus donya ngasih mentit iki ya oleh. Sampai tadi konglomerat ibaratnya saman butuh mangan sedina 10.000 sampai duwe penghasilan sedina 1 triliun. Ora apa-apa, boleh. Manungsa duwe gelang siji apik. Duwe gelang 50 anggar saman sik kuat nggawa. Enggo. Ora apa-apa sampai tekan sikut ora apa-apa. Sampeyan delok jam nang ngone handphone ya oleh, sampeyan nganggo jam rego 1 triliun ya oleh. Ojo lali. Iku ana mangsane entek. Lah ana mangsane dipanen. Lah nek wis sing dipanen, sing diitung napane? Sing diitung kelakuane selama urip. Begitu juga pari sakniki ana sing regane larang jenenge padi orga. Organik sebab nopo sing dipangan kali pari sepanjang hidupnya dari zat-zat yang organik dan tidak berbahaya. Ini jenenge wis muni anorganik kok iso iki soalé mancepe pari niku teng panggenan sing pupuke sing disedot diisep niku panjenenge nggih mboten organik. Lah menungsa ya padha. Saman gowo sesuk niku apa? Ya tergantung kelakuane awak dhewe selama urip niku napa. Kelakuane tangan niku apa? Kelakuane mata iku apa? Kelakuane sikil iki piye? Niku digowo sedaya. Sing bagian ngerekam napa? Nyawa. Persis kaya syuting iki, niki syuting iki nyuting kula to niki. Nyuting.
Niki nyoting kula niki syuting. Terus begitu rampung nyoting, tiba-tiba kok sampean mangkel nah syuting wis elek, banting ora apa-apa. Tak idang lah apa. Sing penting alat rekamnya tidak hilang. Napa jenenge? Memori selagi kartu niku sik ana memorine, rekamane, kamera niku mlebu sedaya tenggen memori. Masih pelem niku sampean guak wites lagi peleme sing ana. Niku isih iso didelok karena seluruh rekamane akare pelem, seluruh rekaman panganane akar niku disimpen teng jero pelem. Lah menungso ya padha seluruh kelakuane matane awak dhewe dengkule sak manuke niku. Niku direkam kalih nyawa. Nyawa niku memori. Berarti manungsa niku duwe memori. Nyawa niku kartu memori. Dia merekam sampean setiap langkah, setiap detik itu direkam sedaya. Mboten enten sing ilang. Mangkane kata hati niku ora ana sing eruh sak liyane awake dhewe. Niku misqala dzarratin khairu ya rab, misqala dzarratin syarrun. Ya Allah. Jadi zaman ini ya, mbok ngantuk ngrasani wong. Ya direkam niku memorine niku nyawane niku ngrekam. Roh niku ngrekam. Full ora bakal ning sing ketelisut sithik-sithik. Wong seluruh yang kita lakukan roh niki nyawa niki weruh. Wong ora weruh tapi begitu delik-delik awak dhewe ndingkek wong niku ora sing roh. Tapi motone awak dhewe ndingkek ya direkam. Begitu sesok niku tekan kiamat lebokno napa mesin putare Gusti Allah ya kita sampe napa mawon niku bakal ketok dene. Nah mulane aja ngasih menungso niku rekamane elek. Nek rekamane elek ya pasare jenenge neraka. Nek rekamane apik pasare jenenge swarga. Karek kok sampean mlebu pasar swarga ya direbut widodari, direbut malaikat. Ayo kene Kang, kene Kang, iki kelas iki pasare swarga iki. Oh, kualitas semene pasare iki. Wah, iki kualitas semene swarga iki. Begitu neraka ya padha. Wah, kualitas nerakane kok apik iki. Jahanam. Wah, iki kualitas iki pasare grade A. Jahim. Woi cangkem iki kualitasnya kualitas grade E. Oh iya no. Lano. Ni ono kualitasnya dhewe-dhewe. Masuk pasar, sortirane beda-beda. Sing manuke dolan, mawon yo si sortir mlebu pasar kene. Grade A. Sakor, sair, jahim, well, jahanam. Ono menungso dengan grade A kelakuane apa? Oh iki pasare kene. Oh iki kualitase iki swargane. Ono bersih. Sing bagian jaga ya apal. Oh iki satpame bagian iki. Oh iki sakmene. Oh ndi surate iki lho Kang. Iki surate kelasnya jati grade apa kan gawa surat. Surat kan isine kelakuane print out awak dhewe niku. Lha niku mulai awak dhewe niku iso rekamane sing apik. Jo ngasu urip kok ngrekam elek. Nah, sing rekamane elek niku sebab nopo? Yo sebab dunyane diisi kali nafsu. Mangan iki oleh. Jare sapa wong larang mangan. Ning nafsu mangane awak dhewe niku dengan menyingkirkan wong liya sing ya butuh mangan. Wong pengen nang warung, gawe yo warung sing apik. Ning nafsu manganmu ngedekno warung, ora perlu golek entek-entekan golek dukun, ngenteki warung liyane. Wanar ge restoran tingkat 18 iki lho oleh. Ning ora usah dadak golek kowe iki nek kae warung sing kae nek ora.
Mamang donya jadi politisi, sampai kelas politisi, kelas elit, silakan. Ini ojo ngasih membantai politisi yang lain lah. Sama nerda dan ayu entek lipstik rego entek pedak sekintal itu rapopo. Lha sing ra oleh wedak utang wong iku. Jadi lumrah mlane donya niku lumrah. Sama pengen tuku mobil sing paling enak ya oleh rego sak triliun ya oleh. Lu gak boleh penuh keserakahan. Pusing liane ra entuk. Wis ngono ceri wae. Duh. Lah kuwi sebab nopo? Sebab donya niku nggawa nafsu. Lah pusate nafsu niku teng pundi? Nggih teng donya. Lah menungso iku apa nggawa donya? Nggih beto. Sebab nopo? Ragane menungso niku digawe saka bahan donya. Nek nyawane ngoten pun resik teng mriku wong kulo mauludin yulatu alal fit fitrah nyawane nggawa fitrah kok wis tau petuk pangeran ning kono ditakoni karo Gusti Allah dul ke medun ya ning kono kok tak takoni nggih napa Gusti alastu bi rabbikum kowe lali ora nek aku iku sesuk nek wis tekan kono aku pangeranmu ya mboten lali ya Allah alastu bi rabbikum qalu bala syahidna nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Resik nyawa no. Kok kampungnya Gusti Allah no. Diproduksi neng langit pitu mereka. Nek bumi ini kan langit setunggal nih. Satu galaksi sampai Pluto ini kula satu galaksi. Sing isine jin, isine demit, isine genderuwo ini kula sak galaksi paling ya tonggone dhewe. Jin ini lah paling king Mars ngono wis rada adoh. Lu sak kampung karo waduh mung beda desa ngoten niku tok. Mulane nek jenengan ajeng gejak gelut nggih iso, apa mung tangga sebelah mawon. Nek pengin gelut oleh nek teko ya medeni. Gelombang laut iso ala nek teko iki wis kaya wong jin niku. Senajan makhluk sak kampung entuk macak Gusti Allah. Oleh ngaku dadi pangeran. Kula ngaku dadi pangeran oleh mboten ya Allah oleh. Pokoknya sementing kalau ditunda mati kalau tekan dino kiamat ya Allah fa'angzirni ilah yaumi yub'asun tunda mati kalau tekan dino kiamat oh iya mati lapo ya jika apa fa'bi'izzatika lahu yannahum nanggi kemuliaan penjenengan ya Allah harta sasarno menungso mulanya nyasarno lewis teko gwaga ngaku jadi pangeran aku pangeranmu lo cokaket orang-orang pangeran oji ngirain Syekh Abdul Qadir diparani saiki sing haram halal, sing halal sing apa sing halal ya tambah halal saiki sing haram tak halal. Oh iki mesti dabru mesti iblis balang sendal. Dadi zaman golek ning Gunung Lawu ngono ya ono ono kok gedhe-gedhe njaluk sugih keki sampean. Ning Gunung Kemukus njaluk sugih keki anggere tumbale cocok ngono mah. Lho karena aku mriko niki makhluk-makhluk ngeten iki karo Gusti Allah diizini, kowe maca aku ya oleh, kowe nyasarno menungso. Nah, menungso gampang kesasar sebab nopo? Menungso niku duwe donya. Donyane menungso teng pundi? Nggih teng awake niku. Sing minangka bungkuse raga, kados bungkuse kartu memori kados telepon niku, kados kamera niku. Wong niki kedadiane king donya. Bungkuse menungso niki donya saking pangane panganane wong tu. Wong tuwa dipungan pangan mlebu weteng, mangke teng jero weteng niki diproses vitamin A jikuk mata, vitamin E jikuk kulit, vitamin K jikuk balung, vitamin C jikuk kulit. Sedoyo niki ampase guak metu saka mburi jenenge tahu.
Saka ngarep jenenge uyuh, saka mriki jenengane keringet. Saripati donyane panganane menungsa dadosaken nutfah. Nutfah niku gene bapak gene ibu dadekke siji, dados segumpal darah, dados segumpal daging sing niku akhire patang wulan dipun dadosaken bungkuse menungsa. Niku donya. Dimplemplek daging, cencang otot, tekno balung, bungkus kulit, tukuli, rambut sangang ulan metu. Menungsone wis dibungkus, roh sudah di dalam jasad. Lah bungkuse umpamane ini gawe nang Karanganyar, ya rupane kaya wong Karanganyar. Nek sing gawe kok pesek ya metune pesek. Sing gawe bangir ya nyitakane bangir ya bangir. Nek sing nyitak ireng ya citakane ireng. Nek sing nyitak kok ayu ganteng ya niki metune. Lah bungkuse menungso niki wong pancen asale keng donya nggih. Senengane ya senengan to. Donya nek ora dipakani telo ya ora iso gedhe. Nek ora dipakani beras ya ora iso gedhe. Sebab niki asale donya gedhekno ning ngangge donya, wateke ya watek yo donya. Mula nek ana menungso kedonyan ya ora apa-apa pancene kuwi donya kok. Wong awak niki ora ditempleki donya ya elek. Tangan iki ora digelangi nek wong wedok ya ora patek patut. Nggih, jenggot niki nek ora ditata ya elek. Sikil nek disepatoni ya dadi ganteng. Awak nek dikelambeni ya dadi apik ajining raga saka busana. Ora apa-apa manjane iki donya. Ning wateke ya watek donya. Tangan niki donya ya senengane donya nek ana barang apik pengin demek wis kepiye pengin nganggo tangane wong lanang iki anggere weruh bokong ya pengin ngene ya wis kepiye wis rasane ndak mbok salah-salahane wong niki wateke donya kok tangane kula tangane sinten mawon tangane Pak Jaka sampeyan mawon ngene ya padha tangan camat tangan bupati tangan kiai padha. Mripat ya pengen delok donya. Wong niku wis donya. Sing bedakno lak nang rime tok. Nek kiai insyaallah rime niku cakram mboten mau. Dadi nek ngiki rim sep niku mandeg. Nah rim karep sing rim jaten niku kan rata-rata rim tromol. Duduk munabra. Lha mulane sampeyan aja kaget iki donya. Mangkane wektal nyawa niku pengen ngadep Gusti Allah sembahyang mawon sing bokong niki donya ya mo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Pengen salat bokonge ya engko sik. Sik sampe kiyaine ngenteni suwe robana. Ya robana. Ora gelem teko ya kan. Ono teko loro malah udut ning arep masjid. Ya kiyaine pegel ngenteni ya tombo ati ya tambah wis pegel kenteni ya nambani atine dhewe wong arep ngamuk ya ora wani. Akhire bareng suwe-suwe mboten kuat kiyaine ya. Diurugi anjang-anjang ning jero antal teko lho kiye. Ngene begitu sembahyang ya padha maun nyawa seneng jak salat Allah. Akeh mau. Seneng. Tapi moto kan donya, begitu melek apa moto gelem salat? Ya mau. Delok sarung bolong, delok gambar capres yang geger, lo sarungnya bolong, kuping apa ya gelem sembahyang, ya mau macam ini dunia kok, ono ting ting ting, bakso, pemenai polisi, ono gelo cakar cakar, ya Allah sepatu kuku jalanan, wih sebenarnya jeleng-jeleng, ada sepatu ini polisi rapet, ya umum tuh. Nek wis ketekutanan iso digo nglangi riwak jero. Padahal Bu Ibu Allahu Akbar, ya Allah kerupukku. Sing nandur pari ya Allah gabahku kudanan. Padha, lho aja meneh kok moto. Ati niku lho sing maune budal, klambi disemprot-semprot piye. Wangen-wangen sampai diriwangi ngeten niku. Begitu diimami nek ora tok dawa, ya nesu. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'a isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa alladzi qaddara fahada. Suwe.
suwe ngopo mau ra ina atau ina. Lha iki donyane ngoten niku. Mulane sampean nek ngimami sing ati-ati sebab donyane menungso niku ora iso ucul sekoso. Salat matane wong salat iku sik delok mulane nek salat jane aneh. Rasa dadak Allah. Sing mburi lho iki nyetop apa? Lha-lha iki kiai-kiai iki jarang ate ono sembahyang ngene. Biasa Allah. Ora usah dadak pograyangi sikile ora usah. Kadang saya kira selesai begi kita bercembar ni. Sikile wong kene ni, wajah mana kau digerayangi. Senggol ni kunci ingkat. Pemula nak khawatir sikile gege rangan mu. Dan ini kan dunia ni orang bakal iso hilang. Ya Allah, wes sujud tu tekan ni batok, wes tekan ni seril. Apa saya mentenan? Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Lambene muni Subhana Rabbiyal A'la. Tapi hatine pikirane mbuh tekan ndi? Sing nyang-nyangan ning pasar, sing mikir utang. Ora iso menjajal, Bon. Pomane nek sing imami tarwe rada suwe ngono, ya Allah, iki ora rampung-rampung ketemu yo. Lha niku donya ndak kan pernah bisa hilang. Tapi saya perlu jolali kabeh ngono iku mau. Nyawa niku kabeh pengin diantarkan ono ngrekam seluruh kehidupan jasad. Mulane nek donyane niki ra ditata, rekamane niki lha ora ono sing apik. Wong wis ning jero salat wae isik ngrekam donya padahal lambene wis muni ini wajah tu wajh. Iya. Lha lah mila kita panjenengan sedaya. Niki alhamdulillah di sekolah kali Gusti. Allah sekolah napa? Diulang poso sesuk niku. Sesuk niku di sekolah, sekolah poso. Kutiba alaikum siyam. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kita kon poso kaya wong biyen dul. Dadi poso iku ora wong saiki tok wong biyen ya apa? Poso mulane sebab poso niku wong biyen ya poso Nabi Adam ya dikokon poso namine poso ayyamul bait kali ayyamus sud poso dino padang kali poso dino apa peteng dino padang niku 13 14 15 rembulan peteng niku 17 18 19 rembulan mulane sebab Nabi Adam niku awitane diulang poso mulo kabeh anak menungso niku ngerti po poso seluruh agama mengajarkan puasa. Agama kuno sing wis expired niki pun entek. Namine agama Zoroaster. Niku Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang karo Gusti Allah Peteng. Gusti Allah Padang namine Ahriman, Gusti Allah Peteng namine Ahura Mazda. Lah niku senengane gelut Gusti Allah niku. Nek gelute awan kok Gusti Allah Padang kalah gerhana mata. Hari ini geluti kok bengi Gusti Allah Padang kalah gerhana rembulan. Lah nek wis matahari rembulan gerhana poso 90 dina tiang Zoroaster. Yo sami gak mangan gak ngombe iso sore. Majusi penyembah api niku yo poso. Pusate teng Persia mriko teng Iran sakiwa teng ngene mbiyen Majusi penyembah api. Niku nek nyembah api genine digawe dhuwur bangunan namine Manara. Mula begitu wong Majusi mlebu Islam, manarone digeleng ngarep masjid geline dikuang jenenge Manara niku. Mula akhir kabeh wong nek gawe masjid pengin bangun manara tekan Karanganyar jenenge menara. Nek Arab dhewe ora duwe manara. Niku khas Timur Tengah bagian Parsi. Wong Hindu ya poso. Wong Hindu niku nek poso namine upawasa. Soale wong Hindu iki sami diulang, kowe nek arep bali nang Sang Hyang Widi kanthi sempurna, aja lali donyamu tinggalen. Mula wong Hindu niku diulangi namine Upanishad, ninggalke donya. Upanishad niku misale kaya bar dadi bupati, minggat pindah nggon dadi bakul dawet. Jadi donya niku dihilangi, kok aja ngasih kecantol barang donya. Aja asih donya ning ati.
Nek cara agama Islam aja ngasi donyamu iku ning atimu ning donya. Soale sesuk donya niku dadi urup-urupe neraka. Neraka nek kowe gandolan donya kenemenen, begitu donya niku dicemplung ning neraka, kowe katut mung sing mbok gandoli niku donya. Wa quduhan nas wal khijara wa iddat lil ka. Kuwi gandolan niku donya lho. Hindu ya diulang kowe sing gandolan donya, ora iso bali nang Sang Hyang Widiwasa kanthi sempur. Sampun mongko Upanisad. Setelah berkecimpung dengan dunia, dadi bupati, dadi presiden, dadi raja. Kaya contohnya misalnya Pak Jokowi, baru dadi presiden 2 periode. Esuk mulih terus urang etok wong pindah ning endi Jenawi apa ning Kerja. Dadi bakul dawet ngono niku. Niku namine Upanisad. Nek wis ngoten niku kok berhasil wis akhire ora kelingan bupati ne, ora kelingan presiden ne, kelingan dawete ngladeni cah cilik-cilik niku sing maune penggede-penggede sing diladeni dadi ngladeni cah cilik-cilik. Nek wis atine anteng iso nampa kaya ngoten niku nglakoni kabumian. Kabumian niku nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah didak-idak tambah subur. Nek pengen bumi kok wohe tambah akeh paringi taek. Dihinakan bagaimana dunia menghinakan dia sampai hati ini tambah anteng. Niku namine kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi, bar dadi bupati pindah nggon dadi tukang resik-resik got ngono. Wah niku abote ora umum niku namine Upanisad. Namine kabumian. Nek pun saged terus mandek mboten mangan mboten ngombe mboten temok bojo. Namine upawasa. Topo upawasa wis ora mikir donya, ora mikir bojo, ora mikir mangan, mandek sampai mangke terus awake niku mimpes-mimpes cilik pindah ning alam liya, immortal niku. Immaterial dadi Highlander niku. Wes ngoten niku pun pindah nggon. Lah kadang ngoten niku sajeng pindah nggon. Lubang perpindahan alam niku mulai ketok arep mlebu mrono eling weduse. Macet mboten sakit gede, mboten sakit ilang, jadi jenglot utawa petoro karang. Mulane sampeyan nek petuk petoro karang utawa jenglot aja didol larang, niku produk gagal muksa. Lho upawasa mulane wong Jawa diulang ramangan ra ngombe ra temok bojo kok kaya upawasa, mula sahrusi yang diarani wulan puasa. Tiang Buddha ya diulangi poso sami mawon. Nek pengin sempurna 8 jalan menuju nirwana nika poso ning isor wit bodhi. Gatholan wit bodhine ana sing tangane tok ngene gantul. Sedaya kowe Yahudi poso ya dipun. Nasrani nek Jumat Agung ya apa? Khusus kaya poso. Apa nek wong Jawa hobi poso. Wong biyen anggar pengin duwe kaca gedhe poso. Ingat kan orang korong tarang di bagi pemanahan poso. Harto ni pun jangan kau yang ngoten ni usah ibu sukiran senangane poso. Joko tingkir poso Sunan Kali Joko poso iso tadi. Rojo tadi wali. Lalu kajen Nabi muka kedung mukhiro tadi Nabi. Sunan Geseng poso 3 tahun tadi wali. Orang menungso tok pitik lho ngerti nek kepengin netes ndok niku apa? Poso angkrem. Ular nek pengen mabur poso jenenge ngentung. Mabur wong Jawa niku malah dinamikane anggere pengen apa poso. Sampai pengen golek togel wong Jawa niku poso. Golek kodhok terus wetenge dikerok-kerok metu nomere 36 apa pira. Sakniki arep ngeslot ngono poso. Poso, ulane wong Jawa niku posone kondang aneh-aneh ora mangan sing nyawa, ngrawat pola pendem. Ana poso ora kena geni, pati geni. Poso nopo pucuk godhong tok sing dipangan ngidang. Ana poso mlaku, awon poso ngedan. Ana poso gandul ngalom, wadah poso wong Jawa. Nah, jadi karena mau biyen kabeh dikokon poso, mulu wong sak donya kenal poso. Mulu ana ana wong ora patek kenal poso, ora menungso. Lho kok ya rabi. Nabi Adam niku sak derenge dikongkon napa-napa, dikongkon nikahi Siti Khadijah.
awak mulo saanane menungso niku agama kenal nikah. Mulo nono ora patek kenal nikah mengroba rabi kawan kawin niku ora patek menung. Ora patek menungso. Nggih. Lho mulo nono to menyang sedulang basa supaya napa? Supaya nafsu dasar sing jarane carane wong sekolah basic instinct. Pas basic senengan dunia ini menungso ini ulah mangan ngombe karo ngisore udel nih tahan sih itu rogo mutan ulang ono nafsu sing paling pokok suka menungso mulo poso ini anggar wis ramangan rangombe ratulanan ngisore udel wis poso wis poso sampe nusa serata tak ribut ketompo paura urusan ini Gusti Allah. Pokoke sampean wis ora mangan, ora ngombe, ra demok brucu, wis. Ra demek maksude ora ngoten niku. Persoalan ngrasani wong, ya ngrasani dosane ngrasani poso ganjarane po. Poso. Po poso ora sembayang ra ketompo, ora sembayange dosane ra sembayang, posone ya ketompo pasa. Pokoke anggere ora mangan, ora ngombe, ra demok bu. Wis iku tok. Syukur kupinge melu poso, mripate melu poso. Iki posone wong khusus. Ono posone wong khususe khusus saatine po. Posone ora iso ya wis pokoke sembeng poso. Nafsune niku. Ora kuat mangan awan-awan kok pengin es degan. Ora apa-apa tuku. Gawe kemu. Lho oleh, sementing ora mlebu sak mburine kintil-kintil niku. Lho, nek iso ora apa-apa. Lho nggih, beto permen lollipop ngono ora apa-apa sih maksud to. Pokoke ora mburi, tak ram rasane ra sak mburine niku. Lho mulane poso niku sikatan oleh. Napa poso kok sikatan oleh? Soale ora ana wong arep ngelek modol. Mulane nek poso niku ora iso sikatan aja kangge odol sing odol nguringso. Berarti kira-kira iku ora mlebu sak mburine niki lho. Poso niku batese lambene iku lak teng sampean mangap lak nang kintil-kintil niku. Niku lho mulane poso niku asline sampean ngerokok kok iso. Kok iso asape iki ora mburi sak mburine kintil-kintil niku. Niku oleh. Tapi sing iso jamin ya sapa? Mesti ya tetep mlebu. Aman pengen es degan terus ora kuat aku pengen aman tuku kekemu yo wis sebenarnya aja mlebu sak mburine kintil-kintil niku ndel niku poso paling dasar iki poso kelas grade TK niku oleh mulai nopo ibu-ibu ngicipi panganan yo oleh masak ngicipi duh kita namanya oleh sikatan mulai sing ra oleh niku panganan sing dicipi mlebu sak mburine kintil kintil niku lene mangap lah ana kintil kintil niku batese lambene teng mriku niki fakih dasar niku teng mriku lha ana ngemu permen permen pentung ya iso ajine sampean ngici tanggane ngono ngemut permen ya poso poso aku lho kok ngemut ben ngono. Niku. Tapi poso ngentut ning banyu malah ra oleh. Soale begitu perut banyune mlebu jus. Ngoten. Dengke. Apa sirite sampean iso ngetokno meneh kan ra iso. Begitu dut brus mlebu kan langsung mlebu ra oleh. Nek cilik kan aja nangis batalno poso. Opo nangis batalno poso. Sing batalno poso nangis banyune mriki terus iku batal. Jadi dasare nafsune menungso sing manggon ning awak niku ditahan. Jadi lah ngene wis ditahan alon-alon nafsune. Iki nek ditahan potensi ruhanine niku mun munda rohani ini apa yang mau niki lemla poso niku nek nafsune kendo napa la'allakum tattaqun muga-muga dadi wong sing takwa. Lah takwa niku napa teng pundi mawon rumangsa diawasi Gusti Allah mulo hasil nglakoni perintah ninggali larangan. Nah wong niku nek nafsune gedhe niku ora weruh Gusti Allah.
Mulane sampeyan aja gumun nek nafsune diulang poso niku cek kendo sithik. Engko lak apa-apa niku ati semeleh. Awak niku ora patek kemrungsung napa sing disebut Gusti Allah. Wong nek nafsune gedhe ngono mbo ndelok wong apa kurungu bojo ngorok. Radio rusak. Sing direkam ya radio rusak. Tapi nek nafsune iki rada kendhus semeleh bojo ngorok. Alhamdulillah sing direkam alhamdulillah tanpa tak tilik aku sek ro bojoku sek urip. Sing direkam alhamdulillah. Dah. Wong emosian nafsune gedhe, medun mecit sendali iki. Wedhus. Akhirnya sing direkam niku wae. Wedhus begitu sesuk wangsul ning Gusti Allah, atine dibuka ana wedhus. Wedhus, wedhus e diundang kene dus. Ana apa kok kowe ning jero atine wong iki? Nggih ya Allah, kula mboten trima kula niku dilebokno atine wong niki kula dituduh nyolong sendal padahal sak umur-umur kan dhek yo ngerti ra ana wedhus kok nyolong sendal. Lho rekamane wae. Wedhus kula mboten trima dhek lebono swarga mitnah kula ya Allah wis diandang-andang gak lewa. Tapi nek nafsune wis kendhus wis ora patek emosian. Wis sandale lek masya Allah. Lho sing direkam masya Allah. Lho sing digawe sesuk masya Allah. Lho niku enake ngoten niku. Mulane latihan niku nek selajan sak wulan pi pisan delok bojo kok wis mulai lemu ya Allah. Alhamdulillah bojoku lemu tak tinggal seminggu ya ora mati. Lha nek nafsune gedhe bojo ndelok bojo lemu wah dream. Ya yang direkam ya dream begitu saya sok mlebu ning akhirat yang direkam diputer pangeran lu kok kabar dream. Ya meluwange nafsune gedhe niku niku rekamane lu apik. Delok tanggane duwe TV. Nap sudah gue emosian sudah pula paling kredit bisa direkam iku kredit bisa diputer mati lo kok kredit ngopo tapi nek nap sudah wis rapat tuh guduran alhamdulillah tonggoku wis iso tuku TV ya paling ora nang ngripoti aku mendino totok-totok lawang delok TV ibu paling ngono wis ono alhamdulillah mulane wong wis atine rada lemes. Nafsu ni emosi ni rapatnya gede. Oh nane meng Allah. Bahkan delok pitik muka masjid sebuti alhamdulillah. Pitik muka masjid alhamdulillah. Lain nafsu ni gede emosian. Pitik muka masjid lawu. Lu lawu mana ya? Bualang keluntang. Rekaman ni lawu. Alhamdulillah. Pitik kok pinter munggah masjid mrene gawe snelek njrot alhamdulillah santriku iso praktek thaharah ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid alhamdulillah lha mule nafsu niku nek kudu ati-ati tenan aja meneh nafsu nang haram nafsu nang halal iki mboten ditata niku medeni contoh niki panggenane panjenengan iki dilalah panggenane teng Karanganyar mungkin ora kabeh wong Karanganyar. Nggih ta? Kan mboten kabeh wong Karanganyar asli ta niki? Mungkin ana sing wong Surabaya. Ana wong Surabaya. Suwe wong panjeneng kene ora petuk rujak ci cingur. Wah akhire mbayang aku sok nek mulih Surabaya pokoke aku kudu mangan rujak cingur. Wah akhire mulih keng Karanganyar wangsul Surabaya niku sing dibayangno rujak ci cingur. Dilalah pas tengon ngomah riyoyo pap kabeh warung rujak cingur niku tutup. Rono ya tutup, rono tutup. Seminggu niku mbayangno rujak cingur ora keturutan tutup kabeh warunge. Akhire dolan nang ngene wali kota. Dilalah nang ngene wali kota iki eneng rujak cingur, suguh rujak cingur. Ya Allah, iku halal wong suguhane tamu. Tapi aja dipangan soalnya nafsune awak dhewe teng rujak cingur niku wis ora umum. Akhirnya begitu dipangan, masya Allah enak rujak cingur. Masih ngeces-ngeces orang mambu sampur seprit rasane tercep-tercep saking enak. Bareng pun keturutan lega atine alhamdulillah. Sore-sore sisuke ngoten dolan ning gone Kapolres.
Lah kok dilalah yo dirujak singur padha ana sukuane. Wong wingi wis keturutan ditu. Monggo-monggo Pak Rujak Jun. Boten-boten mangke mawon. Wong wis keturutan. Tapi ra kepenak arep nolak. Akhire tetep dimaem. Begitu dimaem, wong pancen ra patek wis penginan wis keturutan wingi begitu dimaem. Enak nggone wali kok. Wali kota. Begitu sampean muni enak nggone wali kota, ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki disuguh, dicawisi panci karo Allah sing iku, kok isih ra trimo mbayangno sing wi. Sing wingi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Niku nafsu. Demulane wong niku nek wis nafsune medhun kendho niku anane meng napa nyebut Gusti Allah ono protektor masya Allah. Persoalan ku tambahane telek ngaget-ngageti wong iku tambahane ning kawitane subhanallah. Ya Allah, nebu cucera wewe kena ya Allah. Mati ya Allah sebut. Padahal sengaja terus lambe, lambe kok gak meneng-meneng. Gak apa-apa tapi sebutan kawitane ya Allah, bojoku lambe, lambe kok gak meneng. Duh, rekamane tetep. Begitu balik mereka wong rekamane kabeh apik. Oh iya. Plebu pasar grade A. Wis warga lu rekamane apik. Lah nek pas rekamane elek kabeh. Oh ya. Wis kono-kono mlebu grade A ning rombongan pasar luwak elek-elek. Ya itu lho. Mangkane wong nek dikon poso niku sejatosé napa? Gunuwakno ruha ruhani mulano sampean nandur pari iki nek wis mulai tuwa apa ana wong mupuk Pak reneng to pari niku nek wis mulai kuning godhonge apa isih ana wong mupuk pari reneng paling dijogo ben ora dipangan tikus mung tikus barang ya wis ra patek doyan iki rada tuwa sing doyan niku sing nomen nom lu penyakit wong sik nom-nom niku sing kudu dijogo nemen. Soale pari niku nek isih nom ya penyakit akeh, jagung nek isih nom nggih penyakit akeh. Nek wis tuwek ya ora eneng penyakit. Penyakit nopo paling kebanjiran. Yo. Manungsa ya bodho. Mulane begitu manungsa niku dipanen karo malaikat niku kumbenge malaikat niku dilebono kene ya ketok kabeh iki oh biyen iki kelakuane pari padha nasibe padha wit pari begitu wis dipanen kabae wis ora diurus terserah dipakano sapi arep diobong arep diopo sing diurusi niku beras beras menungso ya padha begitu wayahe bar dipanen ya wis mlebokno kuburan royokan mlebok mlebokno. Bahkan ra ono wong doyan batang iwak isih ono wong royokan goreng batang menungso royokan ngubur mrene dicak-cak wis. Wis sami. Nggih ta, tepok nggih pon nek bur dipanen gedange, tepoke ya wis mlayu teng pundi-pundi ya terserah. Nyol pangan sapi, pangan nopo sapine gedhe kok dipangan menungso malih. Menungso ya padha diguwak kuburan, kuburane bosok, dipangan nopo cacing, cacinge disedot kali suket, sukete dipangan wae. Wedhus-wedhuse dipangan menungso malih muter ngoten niku mawon. Lah persis begitu dipanen niku ya karek bijine. Lah apa sesuk iso tukul dadi menungso ya ora usah mikir ngono. Sampai biji ini salah apa orang boleh iwit salah ya reneng ini bisa karena biji salah ya biji salah tapi begitu diuncal yang lemah tukul wit salah wit salah beras ya podo gabah begitu digawa yang ngomah ya sampai kapan ya bisa gabah sama nuncal yang sawah ya tukul wit pak wit pari nyawane menungso ya podo digawa mesti alah begitu sesuai air tukul namanya uncal ya tukul menungso mah maneh lho jadi aja dikira dan itu malah menungsa dulang poso la'allakum tatakun supaya apa rekamannya
apik. Nah, rekamane kok apik. Apa-apa Gusti? Allah, insyaallah. Ya ya Allah. Helm lah wong Jawa niku nek wis ngoten niku semeleh. Jare wong Jawa atine semeleh. Semeleh niku saking tembung sebab napa-napa nyebut asmane Gusti Allah. Wis bismillah nyebut asmane Allah, kenek wong Jawa semeleh Rahman Rahim semeleh niku. Semeleh lane wis wis mbokang kan. Omahku kobong. Ah iya ora apa-apa kan. Kang sing penting wonge slamet. Wis tiba alhamdulillah wis sik slamet gak mati. Begitu mati alhamdulillah muga-muga khusnul khotimah. Lu sebute niku bali innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane wong sing bali merono niku sing diundang Allah ya ayya tuhan nafsul mut ma inna ati sing an sing anteng. Nah wong atine sing anteng niku irji'i ila rabbiki, kabeh dibalekno nang Gusti Allah. Lemlak nak dhewe iki diulang kadang balekno wong ndas ra iso bali nang Allah ya diketek-ketekno. Mbok-mbok sak wayahe kecethuk bali teng Gusti Allah. Wong tangan ra iso nyebut Allah, cekelitas tasbih, wong dengkul ki ora iso muni diulang sila. Engko sak wayahe sikil becak telek subhanallah. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Gedek-gedek. Lah ya wong ndas kuwi ki ora iso nyebut, lu tak ulang nyebut carane gedek. Gedek terus nek aku ra gedek-gedek tu turu. Lambemu muni lah ya aku muni ki ya cek apal wong iku bahasa Arab nek aku wong Jawa. Mulane alhamdulillah aku melu kiai sing zikire muni sehingga aku iso nirokno. Coba melu kiai sing zikire mek meneng ngene tok lah tekan kiamat kurang rong dino ya aku ra iso nyonto. Wong ra tau krungu mun enak. Lha niku sapa sing ajeng ngurusi? Sing kaya ngoten-ngoten niku ana sing ngurusi. Mangkane akale menungso wis ana sing bagian ngurusi, bokonge menungso ana sing bagian ngurusi. Pone enten bakul kursi, kupinge menungso ana sing bagian ngurusi bakul son. Untune menungso ana sing bagian ngurusi jamane dokter gigi. Taeke menungso nek ora iso metu ana sing ngurusi jenenge dulkola. Nek kakean metu diurus introstop. Ndak sing ngelu diurusi budrek. Ono kabeh sing bagian ngurus. Mulane menungso iki rasa komplain sebab wis ono sing ngurusi dhewe. Dhewe sampean ngelu diarep-arep karo bakul sirah ngelu. Sampean mencret dinteni bakul introstop. Awak kesel kabeh dinteni tukang pijet. Anak ra iso metu dinteni dokter sesar. Ban kempes dinteni tukang tambal ban. Mula kabeh niku wis disiapno kali Gusti Allah. Mula napa alhamdulillah lillahi. Mulane sing ngurusi kabeh. Lah sing ngurusi menungso supaya lunga rene lunga rono niku slamet. Salah siji ne sing ngurusi niku namine Nahdlatul Ulama. Iku ngurusi. Sampean diulangi. Iki lho Kang iman. Soale asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Soale ono ngurusi imane menung, so diulang iman. Diulang salat, diulang zakat, diulang poso. Nggih, ono sing ngurusi ya padha. Ono sing ngurusi agamane menung, so ono LDII, ono MTA, enek Muhammadiyah, enek persis. Nah, dilalah kaya kula ngene iki sing bagian Nahdlatul Ulama. Ngoten kayane mawon beda. Sing diurusi apa? Padha Muhammadiyah yang ngurus wong zikir, LDII yang ngurus wong nyebut Gusti Allah. Cuman gayane ora padha. Nek kaya Muhammadiyah niku pancene wong kutho pinter-pinter, mula nek zikir meneng ngeten iki tok wis atine tekan Gusti Allah. Lah nek NU iki jane wong desa-desa, nek dijak meneng ngeten iki tu turu. Mula akhirnya dijak gedhe-gedhe.
dhewek. NU ngulangi wong desa-desa, lambene rung pati iso zikir, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mula kiai nek zikirmu muni supaya sing ra iso zikir krungu nira. Ke lungo sing liyane ngurusi wong pinter-pinter. Ngamale wis apik-apik kabeh, wis cetha mlebu swarga. Lah sing diurus NU kan wong desa-desa, kadang sembayange bolong, kadang ya karo tanggane apa ngapik pelemi tanggane, kadang napa mancene wong desa ge kadang rasan-rasan mulo nikmati. Niku napa njaluk dungane tangga ditahlil diyasin mancene wong desa, biasane urip ana sing njaluk uyah, ana sing njaluk lombok, bendino kepok senggol kali tonggo, mula wong desa nek mati dijaluk kitungane tonggo. Tak sing liyane wong kutha-kutha nek sembayang rajin tepat waktu, jenenge wong NU nek desa-desa iso ana sing ning sawah, iso ana sing ning dalan, akhir sembayange rada mundur ngenteni sing durung teko. Robana ya Robana niku ngono ta. Loh, sing liyane wis pancene wis pinter-pinter, wis do sekolah, perguruan tinggi, mulo ra patek kathah pengaji, pengajian. Lah wong NU pancene wong desa, akeh sing ra patek sekolah, mulo diulang ngangge pengaji, pengajian, pengajiane kathah. Sing liyane ya sugih-sugih, masjide apik, langgare apik, wong pancen ra patek pengaji, pengajian. Lah NU kon sugih ya ate do angel, duwe pitik gedhe sithik jaluk kangge mulutan. Engko lagi rampung mulutan iuran kangge Isra Mi'raj, durung rampung wis kol. Engko meriyo-riyo wis ngono kae, kiwa tengen kiwa tengen kiwa tengen entek engko tuku jajan. Jenenge wong desa nek awan nyambut gawe, mula nek wong NU nek bengi biasane eneng mercon supaya napa cek gak keturune bab bablas karo ana tuk-tuk sahur ora sahur sak karepmu ngono. Kuwi carane ngono. Wong mung-mungan kula wong NU niku aja meneh kepethuk malaikat, wong petuk polisi wae wedi, mulane sebesuruke petuk malaikat kok nek mati diwulang nggih tal talken marobuka ulangi kang nek takon ngene jawaban Allah Rabbi yo. Ane takoni nabimu sapa? Nabi kula Muhammad. Ngono kula cek ora petuk malaikat, wong petuk polisi wae grogi ra umum. Angger ana wis tangane operasi mbok walik muter kan titi. Dene cara ngulange sing siji sing diulange ya padha. Padha-padha iman, padha-padha Islam. Cuman sampean nek kira-kira ra patek pinter ya melu kok NU. Sampean ngaji kok ra patek iso melu kok NU. Sebab NU niku senengane muter kaset ning ning speaker sadurunge sembahyang. Soale sampean mesti kok ditakoni, "Endi Qur'anmu?" Mboten iso maca ya Allah, wong mboten wong Arab, urup kula urup kono coroko. Lah Qur'anmu ning ndi? Apa tau melok semaan Qur'an? Mboten nate. Lah sing mbok Qur'anmu sangumu ning apa kados nek teng kuping enten ya Allah. Nah kok enten? Nggih wong tau ngrungokno Qur'an speaker omene tangga kula niku lho. Delok Qur'ane ning kupinge begitu cek oh tau krungu wong maca Qur'an. Ya wis kupingmu mlebu swarga, eh kuping tok ya Allah. Yo. Endang sangune ngoten niku. Nggih ta, lan kita bayar sedoyo disangoni sing sederhana-sederhana mawon. Wong panjenengan biyen ning ngatek ning Jombang sing dimong wong desa, Mamadia lahire ning Jogja wong pinter-pinter wong kutho. Jak mbleh ingkung pitik ra duwe, dene wong desa pitik peken piro jukuan. Randuwe piring mulo mangane ngangge tumpang dibagi-bagi. Nek wong kutho kan ora gelem mangan bareng-bareng, wah kotor ngono. Lah nek wong desa mangan bareng-bareng, di samping niku dungane Allahumma barik lana, berkahilah kami. Mosok kami kok ijen. Nek ijen niku barik li, senes barik lana. Ora jane. Gila. Jadi gue jadinya wong desa kangen niku ya ono gayane
ana wong kutho nek kangen kan wis metiti ngene wayahe wong kangen ana wong desa kangen kan mah ngene apa meneh kangen Kanjeng Nabi assalamu alaikum assalamu alaika zainal anbiya ya assalamu alaik kangen Nabi. Ana sing kangen menyeni senengane dangdut ya. Ya Rasulullah salamun alaik dadadang dadadang ngono. Ana sing menyeni wong desa senengane prau layar lagune ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Anglia numpak prau layar saking bendino ora tau dijak rekre asi wong e wong urus sawah nek sing atine iki wae keronto-ronto kangen putus cinta ya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam alaika cerita karo sapa rene ya engge ya ora cerita napa kok tambah napa namane longso lho hafal kowe lho iki iku carane ngaken ngono pancen awak dhewe iki bendina ya senengane nyanyi poro mentok ya nembang tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani. Ya senengane wae dhek nembang teng laras lungguh-lungguh ngono. Lungguh-lungguh delok langit ya yene tang ana lintang. Cahayu nembang. Weru pipa niku lho nembang. Tatutuk nganggo pipa ledeng. Weru semut-semut ireng anak-anak kebo pungkang nembang. Bojo minggat iki dang Bali yo Sri. Sampai weru silet iki nembang konco. Demok silet ku dikenayu kendang jebol ayo pun. Nah itulah kehidupan keseharian. Jadi beragama niku harus bisa mengukur keseharian kita apa. Kadang-kadang ini rai iso ngukur wis ngerti rame iso zikir muni rai iso malah melu sing nek zikir oramu muni meneng ini tak. Lah iku sampai kiamat kurang rong dino sampean ora bakal iso zikir. Sampean iso nyedekahi wong tuwa iku lho, duwene beras, duwene pitik, duwe ora duwe. Lah kok melu sing ora nyedekahi nganggo beras? Lah nganggo apa sampean wong sampean duwene beras? Sampean wong tani ora tau petuk to kancane piye Kang kabarmu bar salat salah. Salaman biye biye nikah ya kabarmu biye ya apik yuk sawahku mau ngene lho ya ora apa-apa ora entuk lho ora entuk piye to Kang wong bar salat langsung plencing ngising we oleh apa meneh salam salaman lho kaya ngoten-ngoten iki cak diukur kemampuane adepe sepira nggih wong desa iku ora pati ana kurban iyu iuran iku lak wong kutho sing kurban iuran nek wong desa aja dhewe wedhus-wedhus mawon rasa iuran kurban sapi soalnya wong pitu iku medeni kurban wong pitu iku medeni nek teng pundi iya nek kelakuane padha lha nek ora engko sing enem wis numpak krana mek ora pate elek wong lha sing wong sing nomor pitu kelakuane mek ora cetha niku dienten ning neraka ora mentas-mentas iki nding. Jadi kalau ngotot-ngotot nanti saya sebenarnya sembahyang pujian. Nah itulah makanya aku mau pulang aku lagi cuman cocok no. Iki seharian kita opo sih ku yang beragama. Yo no sing jamin, nih jamin sing no sing jamin Pak Sukino jamin MTA, Kiai Ahmad Dahlan jamin Muhammad, dia nih Kiai Hasyim Asy'ari jamin Nahdlatul Ulama. Lagi Hasyim Asy'ari nih gelari Hadratus Syekh. Hadratus Syekh ini berarti apal kitab 6 kutubus sitah Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Majah ini apal. Mulanya itu gelar Hadratus Syekh.
satu-satunya wong mondok ning kono sing apal kudu Bu Sita kok Indonesia waktu iku Kiai Hasyim Asy'ari. Mula saking apale sing hadis sing akeh, mula eno enak soalnya ngerti oh iki hadis ngene, no iki hadis ngene. Nah sing liyane ku apale meh hadis siji kadang meng kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalatin finurs iku ae pokok wis kaya kunci Inggris. Jadi mlaku kadang kaku ngene ra oleh, ngene ra oleh, ngene ra oleh. Kaku karena apa ora ngerti dawuh liya liyane. Utawa saking khawatir aja ngasi ngene. Ana lita kadang banyak sedaya. Nah, yang ngurus kehidupan kita beragama salah siji niku nanggedil lama. Lah no ana sing melu NU, ana sing melu Muhammadiyah ya karena didelok sesuk ning swargane sing apik swargane sapa wis ngono tok kan sesuk ado ya ngero. Mrene jelas kabeh yo ben bener cuma nek awak dhewe yo kudu mira oh sing iki cocok. Nek ngirim donga sak Quran ngono yo kedawan Yasin. Yasin sik kedawan kul kul hun minna. Nggih dadi kita ini punya kepengurusan kehidupan dunia ini macam-macam. Makanya selagi menungso niku isih gelem ngurusi urusane menungso, insyaallah isih entuk apik kaya apike menungso. Sebab menungso niku laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso niku paling apik mulakno. Wong nek ngurus menungso sing apik insyaallah oleh kaapikan. Kita ngurusi mangane menungso ganjaran oleh rambayan. Ngurusi ta'awan walal birri wa taqwa. Pokoknya sampai ngurusi rupake tonggo oleh ganjaran. Gawe no jalan tonggo oleh ganjaran. Anake tonggo raiso sekolah sampai sekolah no ganjaran. Aku ra haji sik wong tonggoku sik rung iso mangan jatah lunga haji kek no tanggane. Niku yo luwe ha. Syukur-syukur wis budal ha haji ngono ibadah iku ora egois kudu ngene ora sampean lho ono lagi salat Allahu Akbar tiba-tiba sampean ngono arep dipateni wong sampean milih sembahyang timbangane lungi wong itu iso sampean lungo ono gempa bumi Allah mlayu mlayu nyelametno menungso. Mulane ngrewangi menungso niku aja maneh kok apik. Jelas-jelas haram ning lho babi. Nek menungso ora iso slamet nek ora mangan daging babi niku lho oleh. Aja meneh kok babi, menungso ora slamet nek ora mangan bathang, dilalah bathange koncone niku dipangan oleh. Niku sebab napa? Urus menungso niku pentinge mboten umum di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Gusti Allah gawe menungso sing paling apik, mula sapa sing tetep mempertahankan ben menungso tetep apik bakal diganjar keapian ing Gusti Allah. Ngono. Menungso niku sing paling apik. Jadi sapa sing ngrewangi Gusti Allah ngurusi menungso ben tetep apik, syukur tambah apik, iku mesti entuk keapian ing Gusti Allah. Bahwa kainane menungso sing paling apik apa? Ngono. Kayak mobil apik. Terus ana bengkel mobil Toyota. Dilalan dandani mobil Toyota. Niki lho bengkel Toyota niku. Mesti diperhatikan kali pabrik Toyota mesti riyoyo ya dikei insentif men. Bengkele niku apa tukange niku ya di insentif wong melok dandani Toyota. Lah Gusti Allah yo ngono. Sing ngurusi Honda ya diurusi Honda, sing ngurusi Suzuki. Sing ngurusi menungso sing gaenane Allah sing paling apik, sapa sing mempertahankan keapiane menungso, syukur nambah apik mesti diurus kali Gusti Allah. Lho, nggih, lha mula sesuk ora poso ya. Dan niku mulane soalé poso niku ngurus rohani kita panjenengan sedaya, mula kita dielingno sadurunge wulan Ramadan, ulane diarani wulan ruwah. Ngeling lho iki sesuk arep nyongsong wulan arwah.
Lah arwah niku ora tetep manggon ning kene ya suwe-suwe lunga. Mulane nyawamu iku nyawa sing saiki. Sadurunge kowe nyawamu iki sing saiki ana nyawa-nyawa sing mempersiapkan kehidupane awak dhewe saiki, gaweke kampung, gaweke panganan ning wis lunga. Mula aja lali ruhani-ruhani yang menjadi sambungan ruhani kita hari ini aja mbok lalekno. Nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula cek gak lali dijak sadra sadranan niku sadranan ndongakno wong tuwa, cuman basa Jawa. Nek basa Arab iki khol, nek basa Jawa sadranan, nyadran. Sale wong Jawa mbiyen nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Wong Arab niku syaikhun, suyuh, nek uane akeh syaiban. Wong Eropa niku grandma, grandpa. Nek wong Cina oma, opa. Nek wong Jawa niku dang hyang. Mula sakniki wong Jawa tuwek jenenge eyang niku saka dang hyang dawane. Soale wong Jawa niku nek dawa-dawa kadang rapate seneng Muhammad ngono ya Mat. Durrahman, Abdurrahman, Rokman, Pak Keman. Nah, dang hyang, eyang, nek bleset, danyang. Bahasa Jawa niku ora kon demit ngono, tak tuwapuk lambemu ngarane iku demit. Dang hyang, eyang, danyang niku wong Jawa sepuh. Anak putune para dang hyang niku takon, "Yang iki nek nandur iki piye-piye?" Niki ajeng tindakan mriku niku nggih saene napa, Mbah, Yang? Iki dituturi ku diestokno. Ngestokaken dawuhe para dang hyang niku dawuh hidup diarani dawuh ingkang dipun pundi-pundi diestokno sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dang hyang diarani pepunden omahe diarani pun punden niku basa Jawa. Nah suwe-suwe anak putune akeh panganane sudo, demografi dan geografi wis gak imbang, mula lunga merantau. Nah bareng lunga merantau suwe-suwe kangen setahun pisanmu mulih nggawa oleh-oleh. Yang aku wis sukses di perantauan, sing urip digakno, lho kok isih urip monggo. Lah sing mati disembayang, sembayangi, didongakno, nyembayangi ndongakno para dang yang upacarane namine Srodo. Sebab upacarane Srodo mulo nek dilakoni jenenge nyat drane basa Jawa, Kang. Sabar iki wis wong Jawa ora ngerti jawane. Wong saiki lho. Nek wong Jawa ora ngerti bahasa Indonesia, ngono iso rada luwung. Wong Jawa ora ngerti jawane. Yo kathah lho. Bocah sane iki njaluk sing alus to le ora ngono iki njaluk. Lah wis rada nyadran kan akhiran aning lah nandhakaken apa-apa nek wis dinggo dilakoni. Katok nek rung dinggo, nek dinggo katok. Tahlil nek rung dinggo, nek dinggo tahli. Lan mulo rada niku nek durung dilakoni, nek dilakoni jenenge nyadran. Nanti kandhani Mbah Buyutmu rung mati ming pindah jagat kecil ning jagat ke gedhe mula merui kaki danyang nini danyang basa Jawa lho. Katuke kali Islam teng pundi? Islam niku yang ngulangi aja lali Mbah Buyutmu mbiyen. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi-mburi ndongakno sing lunga dhisik. Nah, wong Islam niku golekane gampang wong ana kuburan, kuburane. Lah kuburan kok kon ziarahi fazuru. Ha, mulo ziarah ku kubur. Lah nek ning kubur dikandani urung mati, Mbah Buyutmu iku. Ming isih urip ping kowe radong. Bal ahyaun walakin la yasurun se urip ming kowe ra mulo ila ruhi ila hadro hadrati mau merui kaki danyang nini. Jadi niku basa Jawa iki ila ruhi ila hadro hadrati. Iku lah wong matimu ya gak ana panganan sing akeh cara Islam sedekah ana sing akeh.
ya panganan kok coba gele kuburane panganan dhewe sak kancamu sedekah mula srada nyadran klebon istilah anyar saka basa Arab Islam sedekah mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan mula terus ana istilah sedekahan cekake dekahan berhubung sing disedekah iki wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi yo mek ngono tok. Ojo kok bodho iku demit danyang lho ira Jawa. Mulane wong nek ra Jawa ra gampang paham. Wong Jawa niku bahasa Arabe salat wis tekan Jawa dadi sembahyang. Kaya kula mestine syaikhun dadi kiai. Ya kudu ngerti ngene-ngene kiai gak menungso to ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai bleret. Nek ora bakal ketlesut nek iki kiai haji ora ketlesut. Gusti Allah ning kene dadi pangeran ora bakal ketresut karo pangeran dipun negara ya ora. Mula wong wong karangane sing ngene apa Gusti Allah sing ngecet Lombok ngono ya enek. Nabi dadi Kanjeng ora bakal keliru karo Dimas kan. Kanjeng nek Jawa niku wis biasa. Angger muni minuman botol mereke apa niku aku. Aku wae ora bakal keliru, tuku adus metu aku wae ora bakal keliru. Wong mriki to lho ana RX King jenenge Honda. Ini ora wong Jawa apa ya tumon. Hondamu apa Mio? Wong Honda kok Mio. Mio iki ono kabeh pembalut ya jenengane Suf. Kabeh pompa air jenenge Sanyu. Sing paling parah iki nek wong Jawa niku riyaya suguhane kongwan dibuka isine renggi. Renggi nah kowe iku lemen-lemen. Lho ngono ku nek ora paham ora Jawa. Mulane wong sing angel pahame diarani ora Jawa. Ono mantu ora paham pisane maratuwane ya ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Lha mula dengan cara-cara kaya ngeten iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekahan sedekah bumi. Ono sing ngarani wong kiai ini angger teko dungane Allahumma barik lana kok burak barik. Mula ono sing ngarani barian. Jawa iki ngono enak. Lha akhire napa? Lah wong sesuk iku ulun ruhani. Sampeyan arep nyongsong ruhani sing apik awake diresik. Resiki kebiasaan ngresiki najis, ngresiki hadas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong ruhani. Wong Jawa nek arep poso padus sande. Ngono iku kok bidane ledul. Cek ora pahammu karo wong Jawa. Lho akhire sing kaya ngene iki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng. Rame, indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti ini nopo. Ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet. Ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet. Sing teng Afrika ya ora mlaku. Sing teng Cina ya macet. Tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan Muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, ini wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lokno arep mbok model kono. Wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono tiga wore. Rene lho sing paham. Ono nek ono sing model-model ngono wis rasane dirungokno. Dino kini wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sembah rungono. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kena nggo nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek nggo jubah kaya ditanduri jubah. Akhirnya karo wong Jawa ketok wae klambi syar'i ketok. Klambi syariat ketok akhirnya ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ora di huruf ain duwene monggo potongo mulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Sampeyan pengin cingkrang lintingen sing rada dhuwur, pengin mlotrok dono ngono. Kene wis beres. Ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya meng dadi aja lali sangkan paraning dumat. Wati Jawa.
akhirnya rukun tumbuh subur kaya ngene iki. Islame beda, wong Indonesia iki beda-beda suku, beda agama. Ya wis melu nabi, nabi ngendikake nek wong beda-beda niku kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antarané sing mimpin sing lan sing dipimpin. Ya wis wong Indonesia jenenge kaya nabi, nabi ngersake wong beda-beda niku jenenge ra'iyah. Ya wis wong Indonesia jenenge ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuh nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah kagem warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulane ra'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, bahasa Arabe dadi masyarakat. Nek beto faham wasyawirhum fil amri dadi kalimat musyawarah. Sebab sing nata biyen ngene iki para wali mula daerah diarani wilayah niku sing sakniki dados NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab konsep ra'iyah urip beda-beda ning saling tanggung jawab, mula akhire kene slamet. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho, tepuk sing banter gak sesungkan-sungkan. Dene iki sing kadang kita gak paham. Bahkan niku mboten mek omong-omong tok. Tapi ini ku resmi dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh bahasa Arab apa itu kamu? Lu kok isu orang yang negeri ini negeri togut sih mesti rapatnya ngaji mengunggu. Lalu mau ngaji ya rapatnya atur. Mulai mau cari cara ngopi ini kurang atur. Soalnya nyontoh nabi ning rapate nyontoh nabi le ngopi ato ni cara wong saiki. Wis Isra Mikraj tekan Sidratil Muntaha opo ngawur. Ngopi tekan langit pitu ibarate. Ning kono suku macam-macam ning kono lho nang kene. Nah ini lho Indonesia, mangkane lihat itu. Oh coba bayang no kini harus jadi Arab. Orang Arab itu ruwet ya, itu orang umum. Itu sore patu. Afghanistan perkara jenggot berdil-berdilan sampai saat ini kini kalau orang Jumatan Raineng karena khawatir di bom musuh. Ini kini jam saat ini saya pengajian karena kekak-kekak ngoten ini. Apa tumor ini dari Indonesia? Hasilnya apa? Populasi kaum muslimin terbesar dunia ada di Indonesia dan sistem keilmuan Indonesia adalah sistem keilmuan yang sangat luar biasa di dalam peradaban agamane Islam. Tapi iso rukun karo liya nek sebab ra'iyah niku beda-beda agama suku bangsa tapi urip tetap saling tanggung jawab. Soale nopo? Sadurunge Islam teko bangsa niki sampun Bhinneka Tunggal Ika. Tenge dadi iki. Mulane sampean oleh iki bid'ah musyrik kuwi sampean eling-eling ngono. Iku arep pagawa nanti. Modelmu iku lho model endi? Sing wis mbok conto iku endi? Peradaban yang kamu contoh titik-titik musyrik titik-titik bid'ah iku sing wis urip iku endi? Ngono terus ditelokno wong sakniki contone kathah kok. Oh. Hizbut Tahrir model ndi? Oh model Filistina lamun ning kono Hizbut Tahrir merdeka no Filistin wis gak iso. Model Ikhwanul Muslimin ning Mesir malah paten-patenan sampai ketua Ikhwanul Muslimin jenenge Musri digantung dhewe karo wong Mesir lho kok mbok gorene. Itu kan produk gagal di sana ngopo mbok gorene. Lah terus nek ku nek teng Karanganyar Solo Raya kan larise ora umum model-model kaya ngoten niku. Kulo yo heran ning kene iki laris togel yo laris ngono ku yo laris ciyu yo payu ku mbok apa kene laris kabeh obat palang kok payu lho no ciyu niku lak obat palang tadi ku mikir wong Jawa semprot niku ngono ku yo diombe laris ngono ndungo tuh kadang kita ini
tung sing kiri payu niku jiran popo kok payu laris kabeh wis Jogja ra patek payu ngene payu kabeh muga sedaya barokah nggih Jaten barokah Karanganyar barokah wis Solo Raya barokah Indonesia barokah sing bar dilantik berjuang ora malah turu nggih simbah-simbah kita panjenengan sedaya masyayikh-masyayikh kita panjenengan sedaya ingkang sampun ngrumini kita panjenengan sedaya angsal panggenan ingkang sae teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala benjang kita panjenengan sedaya nglakoni poso termasuk poso ingkang dipun tampi dan kita mlebu golongan tiyang ingkang dipun sebat minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim al-fatihah Bairil maghdubi alaihim waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik Allahumma afdah 'alaina afdhal 'arifin bi hikmatika wa sulalaina min rahmatika wa dzakirna wa nasina ya dzul ikram bidzika ya Allah fi jalalati wa dzurriyyatina dalam dzanna lil malil khair al ibadil wa musul qiyamam bidzul min khusul bi maqasidana maqasidana ila akhir wa rizqan halad ban wasian ya Allah abaina ummatina masyayikh masyayikh jil masyayikh jatan masyayikh Allah kurang anyar ya mausulih mafulih Allah maafir lahum arhamu ma'afi ma'afuanhum Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'adha maafir lana wala'ahum Allahumma jalan qabrahum radha miradil jinan Allahumma adil rahmatan fradhi jamil al-qubur minalillahi lana Allah Muhammadur Rasulullah bihaqib naman nargi ila rabbiki radiyatan mardiyah wadukhuli fa'ibati wadukhuli jannati Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah tawaqina azab an-nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah wairil maghdubi alaihim waladhdallin amin al-fatihah wairil maghdubi alaihim waladhdallin terus ini nyuntungo keluarganipun Pak Samsu Masturi kemuka apa ingkang dipun hajatakan sedaya dipun paringi kabul oleh Allah lamun doa wa syifa wa salam al qabul niat Pak Samsu Masturi Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin Amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Purno wedalipun maulidul hasanah ingkang sampun dipun aturaken Bapak Romo Kyai Ahmad Muafiq Buku Estu berkah ilmunipun barokah doanipun dayani panggesangan kula lan panjenengan sami kaum muslimin muslimat rahimakumullah monggo majelis wonten ing dalu kalenggahan kita pungkasi kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin undhuripun dereken wilujeng mugi-mugi beto berkah sedayanipun kula ingkang kemareng aturaken lumadosing tata cara wonten ing